Ya betul. Asih salah. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mengilmui. Malah ngamuk deh, kau pergi ngamuk deh. Nek dikon ragilem, tapi nek dikon walah. Sini sama Om Romo sini. Gak apa-apa. Ini adik mau adik sini. Adik mau nyanyi enggak? Mau? Hah? Enggak. Ayo ngomong. Enggak. Oh. Namanya siapa namanya? Nama siapa? Asa. Siapa? Umur berapa? Wah 100. Wah tua tenan deh. 100. Bener. Umurnya berapa? Ayo Tata. Angel. Iki lho, berikan tepuk tangan dulu. Tangan iki lho, generasi iki sesuk. Generasi. Mentalnya wis dadi
jogete ya wani. Dan yo. Yo Dik ya. Heeh. Yo, Ya. besok semangat di sekolah ya. Yo aku marene wis aku marene. Iya. Kan lebih ketake Lah iya malah pengen ngono. Ya wis, waya dhewe sing cerita Matur suwun nggih. Makasih Matur ya. suwun nggih, Bos. Ya, Mbok mriki kok. sana. Karo ketek. Ya wis, Met. Assalamualaikum. Waya dhewe sing cerita delok, Met. Heeh. Ayo. Kamu dulu ya. Duduk situ. Nanti ndak nganu Kepancang kamu, heeh. Ya. Ya. Iki lho, Met. Mental wis kadung dadi ya. Ayo. Mental kadung dadi ngono nggih. Ya. Heeh. Dan juga alhamdulillah ya Mas Nggih. wis berjalan dengan lancar iki saiki satu-satuse Nggih, Mas Andes. menawa awak dhewe ingin jengkelitang kono sing nyawer kok Heeh, ora ngerti. Ora. Rezekine ora ono sing ngerti. ora ono dari Tuhan mah kono Pokoke sugeng rawuh Bapak Ibu. Heeh. Undangan iki undangan. Undangan. Heeh. disukemi sing Sugemi. koyo wong ngarang anten-anten kok lho Oh iya, heeh. Ibu kabetan ibu sedoyonipun. kula mlangkahi kali engkopet pun padha siaga netok ning arto sip aku weruh Oh iya. tangane wis gatel wis grogok-grogok Ayo Mones. Kenapa ya. ora sida Mergo kowe kok poe HP. ayo kok iya Ya salto saya Mas Andes. Ya. Yo, sikat.
Oh men, wis dibilangin sing kita kirana pisan. Ora apa-apa. Ora apa-apa men. Saiki nono sesuk ono. Nono. Sesuk nono Ya wis, nggih. Adik dimu adik mau. Heeh, Adik. Adik halo. Rasid. Muga-muga ya ngaten nggih, Dik. Amin. Tak omongi. Heeh. Iki kanggo bos nyopet. Mau nyopet ta? Khususan. Khususan wong sopet. Nek rong dina aja do mlayu-mlayu. Heeh. Oke. Aja kaya aku rong dina tak gebet badminton. Lah iki kaya Malah mentuk men. kuanen kuwi jenenge kuanen. Iki jenenge jendelen. Heeh. Ya, Dik. Adik, halo Adik. Halo. Nah, bakti karo wong tua ya, Dik ya. Nggih, amin. Heeh. Sekolah sing pinter ya. Ngajine pinter. Lah iya, alhamdulillah wis Alhamdulillah Mas wis Ades. pancene awak dhewe jenenge litang. Wis. Nek kudu jekang ya Wis. aku rosek mek. Heeh. Aku wis kumpis-kumpis ya. Nggih. Ya dah? Heeh. Ya dah? Nggih. Ya wis nggih. Ya pangapunten kanggo penonton kabeh men. Yes. Sing ana lupute awak dhewe. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten dhewe kawula atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuan awak dhewe sing kaya ketek ngene iki Mas ya. Nggih, nyuwun Nyuwun pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah. Berikan budaya. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Ades. Mr. Coleman. Komen. Yo. Yo. Tepuk tangan yang meriah. Kaya Mamas biyen nekake gandongane Mas Andes karo Mas Komet disambut dipun pinangkani. Tak dereke kanca-kanca Trida Budaya Soko sembah nuwun Mas Andes, Mas Komet. Nah, luar biasa wis kiprah jengkeritan ya lembang barang sembah nuwun sing baku muga-muga Mas Rasid sakwise sunat iki tambah bekti karo wong atuwane midunani tumrap musa bangsa lan agamane. Amin. Amin Allahumma amin. Daya sampean iso jengkelintan ngono kae Kang. Ala nek biyen yo tayang nganggo banget nek saiki ora wani. Mergo awak yo saya tuwa, saya repes. Rumangsani. Lah yen rumangsani to. Heeh. Ya kanca-kanca Trida Budaya. Oke langsung sambung joget wae. Heeh. Nggih, sinambi ngaturken panggilan rawuh sing sonten dhateng para bapak para ibu ingkang katemben kula rawuh mawon waktu Bapak Siswanto lumantar kula saged ngaturaken panuwun ing reh rawuh panjang sami diparipun donga pangestu kasuwaken barayatun Bapak Siswanto. Semoga sugeng lelenggahan sugeng hampir sami kiprahe jaran kepang Trida Budaya Soko Baglen Purworejo kamudahan punika saged sowan komplit penari cilik sedengan gede wonten wiyaga sing enom-enom ya akeh sing tuwa ya isih ana nggih berkahi nggih matur sembah nuwun penjete luar biasa wiyagane ya ampuh-ampuh nggih garapanipun mawi angklung boten mawi orsen